Pagi dulurku, kanca galon. Nah, iki rusun iki. Nah, rusun kayak rusun mau sing mau iki rusun otorita mau Golajang iki rusun keluarga iki. Isu-isu ngene iki aku wis ngangkat galon ngene iki entuk 30 apa 30 ngono ku lah. Ana aku ngasih entuk 1000 ya dilalah ya kan ya mosok pendadino ngombe terus. Wah, wis ya mblenger aku nji kuwi mencret-mencret pesing-pesing. Nah, kuwi tutuk galone kan warnane tutup merah, aja ireng ya, nek ireng ora ngerti mbuh tutupe sapa kuwi, tutupe tanggane sampean mungkin ya tutup ireng ngono kuwi. Nah, ngene iki. Kae tempat nggonku kerja kae galon kae depote kae ketok nongol sithik kae. Aku kae ireng-ireng sithik ngono kae. Iki filtere kae galo ana 4 kae ngiter banyu ora ana 10. Ora 10 ora kuat nggone rek. Ya ngono kuwi galo ana RO-ne men rada seger sithik. Wah, kancaku, ya wis Iya, nek iya. ngono. Nah, tetep semangat kanca galonku. Oke, sip. Yo kendor.